bedane karo anakmu? Apa bedane kelawan kang wis kapaguting pupuh? Satu ndosa bilik-bilik aku mung bakal kepengin kundang kaya anakmu kang kabeh padha alok lamun to anakmu dadi kusumaning bangsa. Engkang iku heh Janaka. Nara manuta kelakon ndak pocok utawa manggamu sirahmu bakal ndak aturake marang Wa Prabu Duryudana. Lamun aku wis kelakon igas janggamu, ing kene margane aku bakal antuk kamukten saka Wa Prabu Duryudana kang sakteruse aku bisa mukti kang tanpa nyuwun marang wong tuaku. Engkang mangkono ayuh Janaka manut kowe tak tigas murdamu dina iki. Anu dari tias riwut urut terawat wati kong wakti lamun kau ingan merinsa ngambek ngomoti panwandi sinar di bloko katur nangkang hambek suci. Mangkono Raden Janaka dupi minyarsa marang pangandikan ring Raden Wisamuka. Biar konang netra hamandeng dateng Raden Wisamuka. Slok golan swarane tan perbeda Raden Nangka Wijaya. Mila nganti balero ing panggalih Sang Binagus nggih mas paosaken dateng Raden Wisamuka. Labet sangkeng tresnanipun dateng Atmaja kininten Wisamuka. Menika Raden Abimanyu datang sarang putih nubruk datang Raden Janaka katinoline lolelo lawan Sang Binagus. Malah tunggil anakku Abimanyu orang nyolo bes musuh pokinding Abimanyu. Anak kulanang ngiri Abimanyu, Abimanyu sira kudu ngerti ngiri ndak rewangi aku angsah ana ing ranang gono sapa to kang ndak upayake kamukten ora liya mung kajaba kuwi ngiri Abimanyu. Ayo ngiri Abimanyu tak kanthi kundur marang pesanggrahan ngiri ibumu wis kangen marang sira ngiri. Janaka, Janaka, aja baliru pandulumu, wis padakno, aku dudu Angka Wijaya. Aku iki putra Mbana Keling. Sira iku pamanku nanging aku pedah apa nyebut paman marang kowe krana kowe mungsuhku. Anakmu wis mati, aja ngengleng banjur kodeng. Satemah nganti minger nggonmu nonton marang aku. Anakku nggir anakku, ayo nggir tak kanthi kundur marang pesanggrahan yo nggir. Ora perlu kuwi ndadak ana palagan, cukup kuwi lenggah ana ing kedaton Wirada yo nggir anakku. Anakku Abimanyu aku wani nyramakake uripku gersira kulub gelem mituruti kang dadi dawuhku Abimanyu. Kowe adalah jarak perkara ing kene marganing atimu kowe paman Janaka.
sunyo tengah kulem lengeng arung bungkoro sang Brahmana sang pendah swaraning madu pronto manut ya jagat Dewa Bathara ora jagat Pramudita ing atase ndak jempalani parandene ora digawe rasa malah mesames semarang aku kaya wong kang salah tonen kowe paman Janaka mok kira aku Abimanyu luput pandulmu luwih bagus aku tinimbang Abimanyu anakku nggih Rangka Wijaya dosaku apa luputku apa wong tuamu kok mok jempalan iku ya mengkene nggih. Yen to pancen Abimanyu wis ora gelem ngaku wong tuwa karo aku luwung boyo aku paten ana waya nggih Abimanyu. Anakku nggih anakku kurang apa nggonku mikir marang kowe. Nalika semono aku tak rewangi topo ya mung napakake marang kowe wadine kok mengkono piwalesmu marang aku Abimanyu. Saya nrewetah ucapmu paman Janaka nggregetake ati. Lepasi gaman pedhot gulumu kowe paman Janaka. Atase tak lepasi jemparing ora digawe rasa kuwi kulit apa kowe Paman Janaka wis padakno aku sapa anakku nggih Abimanyu kuwi aja dolanan gaman ya nggih kowe kok banjur nyekel ukiraning curiga kanggo ngelojeh-lojeh dadamu yen pancen wis ora seneng karo aku nyo aku paten ana wae nggih aku paten nono Abimanyu anakku sing tak tresnani. Katali koko ya mangkono. Tumiyok saking dirgantara ingkang sampun badan kumara. Nenggih sukmaning Sang Abimanyu nampi parintahing Hyang Narada. Kinen ngetaken dhateng Raden Janaka ingkang pinulasara dening Raden Wisamuka. Ing mangke dupipun caket mring patengganipun ingkang rama kumaraning Sang Abimanyu gayah metik talinganing Sang Arjuna. Kanjeng Rama. Kula sejatosipun ingkang putra pun Abimanyu. Duh Kanjeng Rama, patuko mboten perlu menggalih dhumateng kula karana kula sampun lenggah ingkang langkung sekeca lan langgeng katinimbang gesang kula wonten Ngarjapada. Kanjeng Rama anggen kula ngrumiyini namung pengajak kepengin ngupayakaken margi kagem Kanjeng Rama binjang menawi sampun katimbalan sowan mring ayunan. Duh Kanjeng Rama kepareng oenget. Bilih ingkang paduka rangkul menika sanes kula Rama. Menika panjalmaning mengsah ingkang badhe ngangkah sedanipun Kanjeng Rama.
menawi ngantos Kanjeng Rama sedha awit saking pakartining mengsah menika ateges Kanjeng Rama mboten welas dhateng ingkang putra. Namung sawang sulipun menawi Kanjeng Rama saged njernakaken mengsah sami kalian nyengkaaken dhateng ingkang putra sawan mapan wonten ing kasuwargan langgeng. Caketan kalian Gusti Kang Hakarya jagat mila Rama kepareng wae nget. Yas nugas Sang Hyang Gusti. Aduh mati aku, paman Janaka rambutku mokku weltok idak gegerku paman. Cetha lamun kuwi bakal ngutakake Janaka ing ngatasi kuwi dudu anakku. Gene yo, kuwi wani nyangeti marang aku lan kuwi wanuh wani gawe rusak ing ragaku. Pagas gulumu dening tangan. Wisomuko sira ora mituhu marang pun ibu malah wektu iki mestakamu pisah karo gembungmu. Wisomuko beda apa aku urip ana ngarejo padha yen tanpa nyawang karo kowe ngger. Enten ana ning pamedan pengarep-arep ngger Wisomuko aku bakal semusul marang kowe Wisomuko. Wisomuko Gusti, Gusti Raden Ayu. Mboten nyana paduka Gusti lajeng hanganyut tuwuh sumusul dhateng keng putra ingkang sampun ngajab anggenipun Bandha Yudha. Wah, Gusti mintah dukanipun Gusti kula sang Adipati Tirtanata dhateng keng Adipati Sindulaga. Oh, Gusti, sedha paduka badhe kula padosaken pepulih. Raden Janaka kowe gendak sikoro marang bocah kang durung umur konangan Pati Sindulaga kaprawasa dening tanganku kowe. Amuk Suramarta Jaya Marta amuk kerebutan lagi. Atas ora trimo sedaning Gustiku Wisamuka kelawan Gustiku Raden Ayu Dursilawati. Iki sapa Patih Sindulaga Warangka Sang Adipati Tirtanata. Kuwi arep apa bebela marang sedaning Gustiku sedeng bobotku. Pecah dadamu Janaka.
puno poto mirah ingsun prihatin waspokung micil ong tenyo ilang memanis watonan niro layung kumel kucem arah nyomaratan anak kungger anakku Abimanyu, Abimanyu, Abimanyu yen kowe ora bali uripe tah opo aku urip ana ngarejo padha Abimanyu. Aku semusul kowe yo ngger. Rumangis aku wis lejar penggalihe. Bubar bondo yudha kok muwun meneh mongko wis bisa. Merawasa mungsu wadine isih susah. Wah. Darang, darang. Mboten kados detik menika. Anginipun ndara tansah kanduan kingkin. Detik iki apa to, Den? Jam kaya anggo detik. Ndara iki abune nek susah ora nganti ngene iki kok terus tumlawung penggalihe terus. Aku malah mesakake. Wirang-wirang dina ora siram. Ning paprangan kok siram ki ra. Lek muke mersik ta, Kang. Ndara. Kula aturi ngeden. Paduka ndara kala wau badhe dipun ajab sedanipun kalian mengsah. Menika putranipun Jayadrata patutan kalian Dewi Dursilawati namanipun Raden Wisamuka. Anak sak ibunipun mati. Kesusul niku enten patih sing mara. Nggih, kira patih Sindulaga kae. Iya. Saka mantepe nyang Gusti nganti bela pati. Iya, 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 ngger pancen dheweke nanggung marang lelakoning bendarane. Ha iya. Den watur nyemut, Ndara. Abimanyu. Abimanyu yen kuwi ora bali aku bakal semusul kowe. Ah, kuwi marake apa kok duwe tembung kaya ngono. Katalika kaya mangkono. Katingasan binagus panyayah linolosan bayu otote ing kono tumiyup Narendra Dwarasti Prabu Sri Hatara Kasuma. Yayi, Yayi Janaka. Pun Kakang Prapto kok banjur ngurungi pepangkoning pun Kakang. Waduh, adikku di, adikku. Gaweku mesaring pun Kakang siadi lolos Kang tanpa pamit. Kok banjur mapan ana madyaning wana tunggul. Iki dudu pesanggrahan Yayi. Mesakno para kadang siadi dadi golekan. Ayo enggak kanthi kundur mring pesanggrahan. Yayi. Kok malah saya deres wijiling waspaning siadi. Koko Prabu, kula nyuwun pejah Koko Prabu. Menapa pedahipun kula gesang wonten Marcapada. Menawi anak kula Abimanyu mboten gesang Koko Prabu. Ngendi ana kok mati balirik pono Marcapada. Wis ginaris dening pepesten putramiku ya di. Kulo nyuwun supados dipun celakaken garis pepesten kulo Koko Prabu. Wah, lah orang bisa. Marga pun Kakang orang nguwasa ning pepesten ning Siadi. Yayi. Yen kok nganti kelantur-lantur Kang dadi sungkawan ning Siadi. Pengarasaku malah bakal ngringkihake kekuatan ning Pandhawa dhewe.
Moro coba yayi limbangan kang kanti permati lan beraten kang dadi kinggining tiyang sira. Ora patut ing ngatasing sira iku satriya. Mestine siap di ora weneng menawa hadedawa marang sungkawa hanggetuni samubarang kang wis pernah pilenggahe. Sumurupadi. Perkara pati ning siap Bimanyu ingkang lalabuhane wis ambungahake marang kabeh isine kasuwargan mewah ngentengake marang jejibahan iku mau. Pengrasaning pun kakang yekti dudu punggeling lelakon dumadine Atmajaning wing Janaloka. Nanging malah ing kono nuduhake uling pitri marang kasuwargan marga wis ngrampungake kang dadi jejibahan kang kudu sinangkul ana ing Janaloka iki. Yayi madyan sira kabeh sawise padha paripurna kang dadi ayaning Siadi tan wurunga ing tembe uga bakal sumusul marang lekas ing atmajamu sowan mring ayunan Ruhanana Yayi Janaka dumadine Abimanyu ingkang sira tresnani temah Abimanyu lena ana madyaning palagan iku mung sebab nyangkul jejibahan jejibahan ingkang ora enteng jejibahan ingkang ora muspro lan jejibahan ingkang abot lan jejibahan ingkang luhur Maradi tumuli mireng nadongengipun kakang iki engune nalika jagat rengka sebab angkaraning para asura Sang Hyang Brahmanuli dawuh marang para jawata, para wasu, para pitri ing mataning kasuwargan. Kadawan supaya padha tumurun ing Janaloka nyirep marang hardaning dahuru sarana manjalma marang para satriya. Dek nalika semana Yayi Sang Hyang Soma ya Bathara Soma ingkang banget tresnane marang atmajane ingkang peparep Bathara Warcas. Ya Sang Hyang Warcas. Ing kono darbi atur marang Sang Hyang Brahma. Aturing Bathara Soma. Lawasing putrane kang aran Bathara Warcas kudu tumimbal arya ning Arcapada. Dikeparengno amung sakjroning 16 taun wae. Ing pengajap aja nganti kesuwen anggone pepisahan marang putrane ya Sang Hyang Warcas iku mau. Sang Hyang Brahma uga marangake apa kang dadi aturing Bathara Soma. Wondene dumadining Bathara Warcas sawise tumimbal lair ora liya ya mung kajaba atmajaniro Abimanyu iku. Ingkang dina iki Abimanyu wis ganep umur 16 taun. Mula sawise Abimanyu ngrusak barisan gelar cakra ingkang ditindhi Senopati Begawan Durna. Abimanyu temah kasambute ngrana sebab ing kono Bathara Warcas kus kudu bali marang kasuwargan. Mulane Yayi, apa perlu ning dadak siadi padha anggetuni lan gedhekake prihatin ingkang pikolae hamung bakal metengi marang pranawaning budimu. Jer kabeh mau isih akeh jejibahanira ingkang kudu sira sangkul di Mas Janaka. Liwat pelangening kalang yuwanak darbanda muncar. Tinon dari kekunang surum soro tetan padang kasorlan pacaring Koko Prabu sawetawis angasrepi dhateng manah kula dipi kula tampi dawuhipun Koko Prabu. Lah rak ya mengkono to di. Syukur mangayi bagya. Siap wis bisa lejar kang dadi penggalihe. Sinuwun. Kula inggih neksani dawuh paduka ingkang sampun tumanduk dhateng ndara kula Janaka. Menika pancen mila leres. Dumadosipun Kang Putra Abimanyu pinangka pengalak
Sang Hyang Warcas atmajanipun Bathara Soma ingkang sampun telas wekdalipun gesang wonten ngarsa padha. Mila hajaki menika, Den. Mboten wonten pedah lan ginanipun Ndara Hanggetuni dhateng Kang Putra Abimanyu. Wah, dadi Ndara kuwi pengawakaning Sang Hyang Warcas ya, Truk. Iya. Tumimbal urip ana ngarsa padha manunggal marang Ndara Abimanyu. Gandeng kontrake wis entek terus kundur rak ngono ta, Truk? Iya. Mula sok kala mangsane ana anak kok rupane kaya bapakne sing wis ora ana. Ka ya mbok menawa nalika lahir ya dititisi wong tuane. Ngono. Heeh. Kaya to. Anake gareng rupane kok kaya marmot. Ngono kae mbok menawa. Oh, tak pateni wingko kelinci ya enak kok tak cerigis. Ingkang iku yayi, ayo ingsun kanthi magut menyang rananggono maneh. Mamung tasih peteng jagat kula kok Prabu. Sababe apa? Karana kula dereng mangertos sinten ento ingkang nyidra dhateng pejahipun anak kula pun Abimanyu. Tak jarwani yayi. Ora ana ingkang nyidra marang patining anakmu si Abimanyu. Mung kajaba satriya mbana keling Sang Adipati Jayadrata. Jenger Sang Janaka segera jumeneng saking palenggane lho. Langkat Kyai Gendewa kagedhog kang muning siti. Nganti horek konang pratala. Mangkono prastiyaning Sang Janaka. Jagat saisine seksenana sumpahku. Dina sesuk-esuk wetek ing surya nganti surup srengenge. Yen to nganti aku ora bisa mateni Jayadrata, luwung aku pati obong. Loh, Janaka! Niki pripun, Den? Lah kok lajeng keterucut pangandikanipun Ndara kula Janaka. Wah, pripun, Ndara? Walah, Den, dados tiyang kok teberi sumpah niku pripun to, Gus? Wala mongko tembung wis kewetu angel lho Kang dijabel. Lah iya gong luwe-luwe Ndara kuwi satriya. Aduh adikku di adikku. Siadi ora mesake pun Kakang. Aku wis rumangsa montang-manting ngayahi tumraping Bratayuda iki wadene sitok boboti marang pakare ingkang luwih abot. Yayi Janaka. Kok banjur keterucut ucaping Siadi? Mboten Koko Prabu, menika sampun dados anteping manah kula. Ya, ya, ya. Ora urung mung bakal nambahi pakaryaningipun Kakang. Ya wis, tak seksani Kang dados pratiyamu. Sekadare aku saged ingatipun Kakang bakal melu sabiyantu marang Siadi. Ayo, ngatakane magut nyang palagan dina iki, Yayi. Wis rame jroning paparangan dina iki. Segera
kinanti Raden Janaka kelawan ing Ngarapanata Ndarawati. Anipeh Rata Kyai Jaladara ndedal muluk ing ngawiyat. Ingkang jine pemuha ninggal prateng madyaning palagan. Nalika samono gumerah kang ana madyaning rananggana. Amang Sule ngajeng nenggih pandanging. Jaya Drata Sewu pepujaning Sang Reksi Sempani. Ing katingawari nguteng trajanging Sang Tirtanata Pujan. Duk nalika samono Sang Senopati saking Bupalawiya nenggih Raden Drista Jumena. Amung marintahaken dhateng para prawiraning Pandhawa. Kinan jagi-jagi dateng tumempu ing mengsah. Labet sampun pono dateng kang cinipto sinopanti saking ing gulubitu. Lamun parsamiko dateng Prabu Puntadewa milono mboten mokal. Katinga tepung gelang poro prawiro Pandhawa ngenyo angu bengi jagi dateng Prabu Puntadewa. Ingkang nalika samono Sang Nata Prabu Puntadewa ingkang magut wonten palagani teh dipanggo kanthi amusti klima sada. Gojab Raden Janaka ingkang wonten gedhonganing kreta Kyai Jaladara. Mulat mangandhap dupi katingal waraning Sang Tirtanata. Melorot saking pagedhongan gejemangkah manjing madyaning rananggana. Jagat Dewa Batwarna Rajagat Pramudita. Ora nyono iki akeh Tirtanata madyaning palagan. Kabeh sangkep mandi kegaman. Yeh pancen kuwi bakal misluhake marang pikiraning Janaka. Aja ta mung Tirtanata kang semene akeh. Jagat Wisana Tirtanata bakal ndak telateni mati dening tanganing Janaka dina iki. Banteng tawan kanden kridaning Raden Janaka hanyirnaken dhateng Tirtanata Mbaka Setunggal. Nanging ila ing kawontenan uger mati gesang malih, mati gesang malih. Ucap Sang Sinopati Sang Drista Jumena. Ing mangke dupi nyemrapi Raden Janaka sampun wangsul ing rananggana. Sigra sung sasmita dhateng Raden Werkudara. Tanggap ing sasmita Sang Bima ingkang ketingal ngagelah mandi gada rujak polo. Nyumurupi dumateng kang rayi kang sampun wangsul dhateng rananggana. Kaya dikileni kang dadi panggalan gejemangkah nobat abetake gada lambita muka.
Nyai Arjuna. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Pun kakang ora maido kaya ngapa kang dadi kerjaning si Adi. Anggonmu merasa marang mungsuh. Nanging kira-kira pirang dina meneh rampung nggone si Adi bakal nyampurnake marang parang muka kang ramadyane ngranangono iki. Lamun to si Adi matene mboko sawiji. Koko Prabu sampun dados anteping manah kula. Kenapa si Adi tetap becer wektu? Apa si Adi kek ora kelingan? Lamun to si Adi kagungan pusaka paringaning Jawata. Wujud panah aran Kiai Narajabala. Gaya neng Narajabala. Lamun wis kapentang no lengkap, kuwi mung kari gumantung karo sing mentang. Karepe si Adi arep njaluk gaman pira? Ing kono bakal bisa wujud. Lah kena ngapa ora mok gunake? Nyuwun pangestu Koko Prabu. Dedek marang kendeng yang lengkap Raden Janaka sinandangan Warastra Kiai Narajabala. Ing mangke dupi wis kawatek dening Sang Arjuna. Bral punang panah ingkang cumorot ing ngakasa. Kumerut inggih kono nganti meteni palagan. Dumawaing punang gegaman. Andhawahi dateng Jayadrata sewu kang rumadyaning palagan. Kaya disengkake patining Jayadrata sewu mlasah kaya babatan pacing. Prabu, apa yai? Ngaturaken sanget agenging penuhun karana Koko Prabu ngengetaken dhateng ngri paduka kula. Saksampunipun kula ndhedhek dhateng kendenging langkap kula sandhangi Narajabala. Wedaling pusaka saged ngentas mengsah katitik ing mangke tirtanata sampun mbelasah wonten palagan. Namung elokipun Koko Prabu katingal mblasah namung sekedhap pical bangkin ing Tirtanata kok lajeng menika sumebar waing genitri menika kados pundi. Nah, sumurupa ya di pirang-pirang Tirtanata kang magut ana palagan kabeh iki mau sak temene dudu Tirtanata tenanan. Nanging iki kabeh mau kasil pepujaning wong tuane si Tirtanata yaiku Begawan Sapwani. Ingkang gawe amung tansah njaga marang karaharjaning anake yaiku si Tirtanata. Mula semane banjur muja Jayadrata sewu di gelarake pamadyaning Rananggana sing dipuja ya Wah Genitri iki. Menawi ngaten sempani menika Sekti Mandraguna. Oh, la aja tok sanggo enteng wong ku ya tilas ratu. Ratu ing bono keling laladan sindu mula ora mukayan kadigdayane angluwi. Ndepet. Jayadrata sewu mati kok kaya kompak. Tetaman pusaka. Kumerut ing gegono tumibaning jemparing nibani Tirtanata pirang-pirang blasah kaya babatan pacing. Darang ilang kok terus kari bunder-bunder cilik-cilik piye apa ya, Kang? Kuwi Wah Genitri.
Petro, lho, iki pujaning Begawan Sempani. Tesbeh sing digawe saka woh geni iki dipuja dadi Jayadrata. Weh, panjen. Sempani iki pinter barang sulapan ya, Gem. Wah, jaban pedhok aku. Sempani ta? Iya. Ya barang sulapan, iya. Wong nuntun munyuk karo kire. Oh, ora ledek munyuk. Nyai Arjuna. Kula wonten dewe. Apa isih tak tetepi prastiyamu, Nyai? Sampun dados anteping manah kula Prabu. Suruting Surya kula mboten saged mejahi Tirtanata luwung kula pejah obong. Mengkono, kula nuwun inggih. Mongko iki Surya kaya wis meh manjer tengahing langit. Inggih, Koko Prabu. Lah apa kira-kira sing adi mengko bisa nyirnakake? Saged lan mbotenipun namung kados pun dibejanipun pun Arjuna. Mawi pancen kula tasih pinayungan dening Gusti mesti saged nyirnakaken yo dene mboten. Pedah menapa kula kedangun gesang wonten ngarcapada. Ya to laruta saking kutha sang guru kula. Ya mutusa sang Sri Hing. Pun kakang bakal metepi marang kesaguhanku nggon bakal sabiyantu marang Siadi. Keparingipun enten ana sawetara yai. Alendra Durwati mesat ing awiyat anyelake dateng pernaing Surya nadyan mboten caket ewa semanten pangajaping Ratu Durwati bakal hangaling-alingi marang soroting srengenge mesti sanjata cakra cakra kalepasaken pinangka aling-alinging punang Surya dugus pernah mapaning si cakra ingkang sampun nutupi dateng soroting Basanta sekawit nembe arsa manjer tengahing langit nanging hawit saking dayaning cakra kaya-kaya wis wanci surup srengenge swasanane. Nyai Janaka kula wonten dawuh awit saka kaparenging Hyang Manon dililang niki apa kang dadi pangajaping pun kakang mara coba iki kahanane rak kaya ora wanci-wanci awan lumrah nanging perbalane kaya wis nganci surup srengenge kula nuwun inggih menika kados pun dikeparinging Kang Hakarya Jagat lan keparinging Jawata ingkang nglampahaken srengenge. Ya. Perkara kuwi mengko bakal tak jarwani nanging sing rigati iki ya mujudake karti sampe kok bisane enggak kasembadan pengajaping Nyai Janaka. Sumurupa Yai. Sak temene wektu dina iki Tirtanata kuwi disingetake. Ora dikeparengake metu ana madyaning palagan. Menapa mekaten? Iya. Mula si ading golek ana si Tirtanata mesti ora bakal ketemu. Lajeng mapanipun wonten pundi badhe kula purugi. Yayi, ora kok jenengipun kakang ngepal karo si Adi. Lamun to si Adi kuwi merana, mbok menawa ora bakal bisa tekan nggone. Marga wektu iki Tirtanata dilebokake ana ing gedhong waja. Kula nuwun inggih. Wondene pernahe mara coba kae. Pirsanono kae. Ngiring kidul kulon ana sawening pakuwon
Prinenggo kang sarwa puspita. Kae pakuwoning Resi Sempani. Kang sinebut pakuwon Giriancala. Ayo sisih tengening pakuwon Giriancala kae gedhong waja kang dadi pandlikan ing Tirtanata. Lajeng kados pundi marginipun supados kula saged nyengkakaken pejahipun Tirtanata. Yayi, dina iki sak tak pundhut siadi api-api yo Patiobong. Kula kedah mawi samudana Patiobong. Iya, inggih namung nderek. Nanging jroning siadi aling-alingan geni sing bakal dienggo Patiobong kuwi mau, aja nganti siadi lena ing kaprayitnan. Tansah pentangan pusakamu ingkang beda ri awangun wulan tumanggal, yaiku Kyai Pasopati. Lan aja nganti siadi ngulatake ndi-ndi. Mong siji perneng siadi nggone mirsani uletno jendelaning gedhong waja kae. Kula nuwun inggih. Watak Tirtanata ingkang satemene dheweke ngerti lamun ta Tirtanata iku ana sajroning bebaya. Mongko nyatane Tirtanata kuwi ora bakal wedi marang sapa wae. Saka jujuling manah ingkang cubluk gendunge si Tirtanata. Ora ureng ora bakal kerasan mapan ana ing gedhong waja. Nanging supaya aja nganti kerasan si Tirtanata mau, kudu dikanteni para prajurit saka ing Upalawiya kadawan alok yen Janaka Patiobong. Mekaten Koko Prabu, iya. Ih, kula namung nderek sak keparingipun Koko Prabu. Petro, nun. Mula parintahno kabeh para prawiraning pasanggrahan Upalawiya kinen padha alok yen Janaka Patiobong. Lho ngeten, iya. Lan dawuh nabi, kinen nyawisake patumangan kanggo srana pambasmining bendaramu si Janaka. Menika ndara badhe pecah pawon bangsa estu menika. Ora iki mung samudana. Oh, ngeten to. Nggih, ndelangkung estuaken dawuh. Yayi, kanthi mengkono siap dibakal kasembadan apa kang dadi pangajabmu? Nyuwun pangestu, Gusti Prabu. Sampun rumanti geni patumangan. Kiplah Petruk Sigra andhawaken dok dhateng para prajurit saking Upalawiya. Kinen sami alok lamun ta Janaka Patiobong. Kaya kentong tinitir amung sagebyaring kilat sampun waradin. Saindenging ngrananggana. Sedaya sami alok Janaka Patiobong, Janaka Patiobong, Janaka Patiobong, Janaka Patiobong, Janaka Patiobong. Janaka Patiobong, Janaka Patiobong. Janaka Patiobong, Janaka Patiobong. Janaka Patiobong. Janaka Patiobong, Janaka Patiobong, Janaka Patiobong, Janaka Patiobong. Wah, jlamprong kowe tega ninggalke aku. Jlamprong kowe ora ngelingi marang prastiyaning Pandhawa. Kowe aja Patiobong dhewe aku bakal bela karo kowe, Kakang Mas kula nderek. Kula nderek Kakang Mas. Ndara, menika kados pundi Ndara Janaka badhe seda obong. Maku moh keri Petro aku arep mati obong melu jlamprong. Kula nderek Kakang Mas Tiaki mboten purun kantun. Kula nderek Kakang Mas, kula nderek Kakang Mas Ri Paduka kembar mboten saged kantun. Oh, niki pripun Ndara Janaka pati obong? Aku bakal mlumpat yang geni patumangan.
Margubono. Kowe arep ngendi? Hai, kowe arep nyemplung geni batu nang jalan. Dan lo ku harap hati obong aku mau geri. Marek aku tetepi marang perastian yang Pandhawa mati si Cikabeh Mbelani. Kok kebangetan orang lantai panggrahi tamu reku dulu? Apa wis cepet nalari adimu Janoko kok harap ngelalu mulai mati? Nyata wis gumrah keburungu kabeh perjurit. Yen Janoko harap hati obong. Alo ing para perjurit mau sak temen iki kabeh gawe aku yodi. Kawiyamu piye? Gandeng Janaka sumpah yen nganti surup srengenge durung bisa mateni Tirtanata dewe arep mati obong. Mula manjur pun Kakang Budidaya. Supaya kasembadan pangajaping si Janaka. Janaka tak dawuhi api-api pati obong. Reka-reka pati obong ning sak temene ora. Amarga ujuping atiku yen kabeh wadya bolok padha walok. Keprungu marang barisan ing Kurawa, kabeh padha mesti lega atine. Kalbu si Tirtanata ingkang diajab patine dening adhimu Janaka, kang wektu iki Tirtanata disingetake marang wong tuane. Ora krasa atine mesti bakal enggak kepengin nyumurupi marang adhim nggone arep pati obong, dadi Janaka oleh pati obong ki ora tenan di. Mung gerowan ora ujar tenanan. Wah, ya wis. Dadi mung kanggo srana arep nyengkakake metune Tirtanata. Iya. Andhek puno Petruk kok len nangis kaya tenanan. Dramawan. Petruk iki ya ora gelem matur apa anane. Lah wit tenan ngene kula niku gethok-gethokan dikira nyambut gawene ra tenan. Kono iki ya ngetokke pegaweane engko peh. Awake keseli terus dikira pegah. Si Adus ngerti pileng gae? Wis aku wis ngerti lan aku wis mudeng karepe Kresna kakangku. Ingkang mengkono, ayo malah kabeh tak jaluk supaya nguwatake kaya dene. Wong sing arep ngurmati layon temenanan. Kabeh por kadang nyampira sawenaing wastra kang ngulese putih kanggo tandha hormat ngurmati marang kang bakal ana madyane ngrana ngono. Iya. Sedaya sampun nyampiraken mori petak kagem hangromati dateng Raden Janaka nyar sepecah obong. Ingkang ngertos lamun iku mung dumunung api-api hamung sak peranganing Pandhawa. Nanging prajurit ingkang kathah datan mangerti lamun to Janaka hamung rereka. Mila sanget anggen ngruntuhaken waspa para prajurit sami sesenggurukan. Kaya nemenake Janaka mati obong. Semua lulis semua rantai di ning dumpul wono dadi alas-alas dadi wono enggane margane ilang kekuatan ning Pandhawa sebab gotae akeh ingkang gemerah yen wektu iki Janaka bakal pati obong amarga ora iso nyirnakake si Tirtanata iki entek aturake marang anak Prabu Duryudana mendah kaya gembiraning menggalih anak Prabu Kurupati nggih wonten pawartos sembingahaken nggih anak Prabu. Thank you.
wonten menapa bapa nyaketi dhateng palenggahan kula? Oh nggih nggih anak Prabu Duryudana, keparengipun bapa asung. Uninga dhateng anak Prabu. Nalika kula wonten madyan ing palagan. Kala semanten Janaka sampun wangsul ing Ranenggana. Tirtana ta pepujanipun sang Begawan Sempani saged dipun sirnakaken dening Janaka. Malah kepireng pawartos menawi Janaka sampun prastya. Suruping Surya mboten saged mejahi Tirtanata badhe pejah obong. Mongko menika sampun surup Surya nggih, sampun meh nyelaki ratri. Milana mboten muka. Menawi Janaka badhe netepi prastyanipun pejah obong wonten madyan ing patumangan. Ladalah. Sudah kekuatan ing Pandhawa. Menika ingkang kula ajab bapa. Janaka, Janaka Ranyana. Yen kowe sumbar kaya bisa mecahake wesi gligen dilat wesi abang. Jebul ketul pamikirmu Janaka, kowe sungkan pecah dadamu utah getihmu. Kowe mati nespo sapa kowe arep ngobong awakmu dhewe. Ingkang kanten bapa, mugi dipun undangaken dhateng sedaya para prawira-prawira saking Bulu Pitu. Kendel anginipun Bandayuda. Kula dawuh ningali anginipun Janaka pecah obong. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih Anak Prabu.